Mriki tok gegek lho. Aku iki konco tresno ning nyatane sliramu nglarane ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak redeni yen weruh sliramu jejer apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga yo ayam tetrem pangajap kurino wengi bola bali mung gawe jelane ati aku iki dadi wong priya ngopo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarane ati tatu ora bisa ditambani sliramu jejer dheweke anggem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen to nyandhing wanita liya wis liya tresno aku apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bola bali mau gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa njaga ya wis milih wis aku apa dheweke
warga tansah sumandhe ayo kekrep pangajap kurindra Jak, niki katut Mas Slamet monggo. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama mugi sehat walafiat.